kagem pisusung wonten Rama Guru nami kula Raden Taufik Kuntaudisana paring asma saking Pakubana kaping 13 Raden Temenggung Kuntaudisana Budaya Dipura. Kula nuwun pisugi dhateng Rama Guru, mugi-mugi Rama Guru saged nampi napa kang kula suwun. Raden Temenggung Wibisana Budaya Dipura. Budaya Dipura pisungsung panjenengan menika kawula tampi Raden Mas Yuda pisungsung panjenengan ingkang arupi arta saha sekar wangi ingkang rinunce kanthi endah menika kawula tampi. Ari saking sedaya sesaji mugi-mugi saking pisungsung menika jenengan kekalih pikantuk katentreman, kawilujengan, kasugihan saha yuswa ingkang panjang. Mugi panyuwun panjenengan menika kasembadan. Mugi panyuwun panjenengan menika kasembadan. Mugi panyuwun panjenengan menika kasembadan. Om sembah sungkem hamba kunjuk ing ngarsa pepadhanipun Gusti Pikulun Sang Hyang Guru Jagatnata panutan kang murba amisesa Sang Hyang Adi Buddha yang Maha Suci sumber gesang saindenging bawana saking lumuturing Sipaduka mugi paring berkah pepajaring karaharyan dumateng Raden Temenggung Kuntaudisana Budaya Dipura. Ingsun prasetya nindakaken dharma sucinipun para leluhur. Pawitraya Namah Swaha. Om Buddha Pawitraya Namah Swaha. Om Buddha Pawitraya Namah Swaha. Om Dharma Tirtaya Namah Swaha. Om Dharma Tirtaya Namah Swaha. Om Dharma Tirtaya Namah Swaha. Om Siddhantu Mantra Prajaya Swaha.